A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul bai'i utawi kitab ing dalam martalakan dol tuku. Wa inna ma yasihu lan pastine sah bil ijabi kalawan lan pastine sah bil ijabi kalawan ijab. Wa bi qabulihi lan kalawan qabule ijab. Awisti atawa nyupri hijab pintahirin ing dalam kang suci muntafain tur kang dialap manfaat sapa bihi kalawan mabi kudir kang dikuasani taslimuhu apa masrah ke nenek taslimu milki apa masrah ke nenek ayana milik lidil akdi kadue kang anduene akad nudir tur kang ditingali ieu mabi in ainahu lamun kinawarhan ieu ain mabe ma'al mamari sumerta enggon lewat tu lami tegese kinawaruhi ieu ain awas puhu atawa sifate mabi wa qadruma lan ukurane barang pidimati kang tetep ing dalam tatanggungan wa syartu bai'in naqdi utawi syarat do mas lan perak bin naqdi kalawan mas lan perak kama pil bae kaya barang kang tetep ing dalam dol papanganan bima qadatu ima kalawan barang kang teman-teman dipangan ieu ma taqobudul majlis ikut tempat ayeuna enggon lungguh ikut taqobud majlis tempat ayeuna taqobudul majlis ikut tampan tinampane enggon lungguh wal khululu lan kontan zid mauhi sira ilma tamasul ing aina mengetahui mumasalah bijinsin kalawan papada bijinsin kalawan jenis ya tahid kang tunggal ieu jenis wa inna ma yutabaru lan pastine din hitung-hitung atamasulu apa papada hala kamalin napi ing dalam tingkah sampunane ngamanfaatkeun wa huwa utawi hali kamalin napi hasilun niku hasil bila banin ing dalam puan wa tamrinan korma wa huwa tamar biru toba kalawan korma telas itu tetap kalawan korma terus engke iku dia tetep kalawan terus ruhiso iku dimurahkeun ieu tamar fi dunini sobi ing dalam oranana sanisab kal inab kaya anggur wasrut lan nyaratkeun sira lil bai'i samar kadue dol buah-buahan au zar'in atawa gaga min qabliti bil akli saking sadurunge baguse dipangan syaratul akli ing syarat nugal bai'ul mabi utawi ngedol kang didol qabli ing dalam sadurunge ngagegem ubtila iku batal ieu be iku dibatalkeun ieu be kala hayawani kaya hayawan bilahmin tatkala kalawan daging kubila dibandingi ieu hayawan wal bai'ani utawi wong kang dol lan wong kang tuku bilihari tetep kalawan milih qabla ayat tariko ing dalam sadurung yen ta berpisah ieu bai'ani urpan ing dalam mungguh adat watorpan lan ayeuna kalawan ayeuna tauan lan kalawan ayeuna karep dewek fil badli kalawan awak badan badari kalawan badan wa yustaratu lan disyaratkeun al-khiyara pemilih pigairi silam ing dalam salian tampah salasatan ing tilu piro-piro dina waduna lan sandape salasa min hinatam saking mangsane sampurna akad kalawan ijab qabul wa in bima yubau lan lamun dohir bima kalawan barang yubau kang didol ieu sima aibun apa celaya dahari tegese dohir ya aib den qabli qabdin saking sadurunge qobat jaizun maka iku nang lil mustari kade wong kang tuku yaruddahu nya yaruddahu
Yaruddahu utawi yen tanga balikaken ieu mustari ing ma pauron ing dalam pada tumuli alal mutamadi ing mu'tadi ing atase kang diadatkeun. Hakauni man kaya anane wong tubau kang didol ieu siman pi tidadin ing dalam jerone adat. Pi tidadin ing dalam jerone idahnya. Amat berarti piti dan ing dalam jerone idah kena amatan kagita busil utai kebing dalam martelakan akad pesenana syarat utawi syarat kauna ikonane tampah munajajan niku kang dilestari akan wayuk badolan yang tadi gegem pil majlis ing dalam enggon majlis sairus sama nopo saka karine rega. Wa in yakun lamun ta'ono ya rasul mal pidimatin iku tetep ing dalam tatanggungan noneta yubayyanu maka dipertelakeun ya rasul mal kodron ing kira-kirane wawaspanan sifate dunama yuayyanu ora nono barang kang ditangtuakeun ieu mah. Wa kaunu malan anane barang muslimah kang ditampa pihi apa ing dalam madaina niku hutang hululan hale kontan au muajalan atawa kang disumiakeun lakinna tetapi ne diajali kalawan sumia iyo lamuden kina waruhan ieu muajal wal wuzdanu apa tinemu wal wujdanu ayu tabaru wal wujdanu lan opo tinemune ieu mustimpih am sumerambah wa indama lan ing dalam barang yahilu kang kontan ieu ma yuk manu disentosaakeun al adam opo ora nono duna simar ora nono buah min sagiril kuro kang tetep saking ayeuna sagir cilike desa kang tetep saking cilike desa makluman hale makluma mikdar hale kang den kinawarin ukur kira-kirane bimi iya jaro kalawan pelenggaran malaku wal jinsu tawi jenis muslimpi wa naulan warna muslimpi kadai kedapaya mongkono no sopatu utai pira-pira sifat dihajiha kena ara-ara sifat akhtalifu beda-beda alkimatu opo pira-pira regane wa kaunu lan anane sifat madbutata iku kang den pelenggaran madbudatal ausofi iku kang den pelenggaran persipate la mukhtalita ora ana kang nyampuran ing liyane au pihi atawa iku tetep ing dalam muslipih naron utawi geni dakhala kang manjing yenar ayin nang tuakeun sirali tajli kaduwe kang anduene kang disumiakeun mau dialada ing dalam panggonan mayar ilam yuapiku lamun ora matoki ing zil jita jili makanun opo panggonan ukida kang den akadan ieu makan babur rohni utawi iki kebing dalam martelakeun adat gaade borah waya juju wenang yorohan pimang dalam barang bayuhu opo ngedolek majaja kang wenang kamasoha kaya oleh sah ieu sima bidainin sabab hutang sabiting kang tetep kad lazima kang teman-teman tetep hidayan irani ketetep kade wong kang ngagadekeun aruju utawi nari kembali malam yakbidi sing dalam selagi orang no ngagegem ing ma amukalapun sapa mongkalap idnihi kalawan idine rohin wihina rodia ing dalam mangsane ridho yusrohin wa inna mayad manaulan pasti nekat tempuhan ing marhun al murtahinu sapa wong kang nampa gadean idza ta'ada tatkala PPK ieu murtahin fil ladzi yu'tamanu ing dalam barang kang dipercaya ia alladzi yanpaku narima kapecat ya rohnu bil ibro kalawan ngalubarkeun saking sakabeh utang wa pasironi lan kalawan pasakat gade kada kaya mongkono yan puku
Idza zala tatkala hilang jam'u dain apa sakabeh hutang babul hijri utawi itu dalam martelakeun nahan harta nyengker. Jami'u man utawi sakabeh wong alaihi sapa ing atase man syar'an ing dalam munggu sarayuh jaru kang den sengker. Sagirun iku bocah cilik aw majnunun aw wong edan aw mubadiru atau wong kang mubadirkeun harta. Tasrifuhum utawi mola gene kabeh li nafsi kadue awak dheweke kabeh kod ubtila iku teman-teman dibatalkeun dia tasarruf wa muflisun dan utawi wong muflis kod zada iku teman-teman muwahidainuhu apa utawi muflis ala amwalihi ing atase pira-pira hartane muflis bi hajri kodin kalawan yang kerai kodi batola iku batal. Tasrifuhu apa polahane ieu si muflis bikul lima kalawan saban-saban barang tamawala kang dadi harta kang dadi harga harta we kang dadi harta ieu mak ladimah ora nono ing dalam tatanggungan muflis. Wal maradulan utawi wong kang gering al mauhupu kang kinawan kang kinawedeni in mata iku lamun maot ya si marad fihi ing dalam marad yupaku kang den yukopu kang den aina tangguhkeun atas ribu opo molahkeun bima ing dalam barang ala sulis ing atas satu pertelu yazidu kang muhi ya ma indahu ing dalam sandinge maut ala ijazatil waris ing atas ngaluluskeun ahli waris ba'dahu ba'da maut. Wal abdulan abid lam yuzan kang ora diizinan lahu sapa kadu abid bil matjari ing dalam daging yutsba'u ditagih ya abad bis tasrifi sabab molahkeun li tahajjuri ing dalam sause merdeka pimat jari ing dalam dagang daging. Babu sulhi utawi kikab ing dalam martelakeun akad suluh as-sulhu utawi damai jaijun iku kang wenang mal ikrar semertana ikrar bada usumatin dalam sause perpadu bila inkari kalawan orang ana ingkar. Wa huwa utawi yusulu bi ba'dil mudda'a hale tetep kalawan sawarehe wong kang didakwa fil aini ing dalam ain hibatun iku hibah au bara'atun atawa ngalubarkeun lidaini kadue hutang. Wa fisi wa huwa utawi ngaran suluh ing dalam salian mudai baiun iku ada saking mudai maring muda aleh au ijarah atawa ijarah wadaru utawi umah lisukna karena ngumahi hiya yedar al i'arah iku aina i'arah nanti i'arah tenan ngalehaken bisyarti kalawan nganggo syarat abdil ngabatalkeun sira ing suluh wa ajiz lan ngawenangkeun sira ing suluh pisar ing dalam dadalan ara mururihi ing atase ngalewate si wong wawad iljid'i lan nelehkeun pager wajaja lan wenang isra ujanakin apa metu akan jangjang mu'tali kang dukul li muslimin kadua yang muslim pinapidin ing dalam kang nerus min subuli saking pira-pira dalam jalan lam yuji kang ora ana milarani ieu si suluh man ing wong maro kang ngaliwat ieu si man. Wa qadim lan anding ini sira babaka ing lawang sira wajaja lan wenang takhiru apa ngakhirkeun bidni syuraka kalawan izin pira-pira kanca babul hiwala utawi kikab ing dalam martelakeun ngaligerkeun hutang. Sartun iku jadi syarat ridol mukil utawi ridane wong kang ngaligerkeun wal mutahil lan wong kang nampaligran luzumu dainihi lan tetepe hutang roro ittifaqul mal lan muwafaqate harta.
jinsan apane saking ara-ara jinis wakot donan ukuran ajala lan sumia wa kasron lan pecahe biha kalawan hiwalah anidaini saking hutang al muhilu utawi wong kang ngaligerkeun jabro iku lulubaran ieu muhil babu daman utawi kebing dalam martelakeun nanggung jawab yadmanu sah nanggung duta baru sapa wong kang anduweni karena Allah wa inna ma yadmulan pastine sah nanggung ieu juta baru dainan ing hutang sabitan kang tetep walazima kang teman-teman tetep ieu daen yulamu kang dikina waruhan ieu daen kal ibro kaya ngalubarkeun wal madbun utawi kang den tanggung sapa lahu kadue kang tolaba iku murih ieu madbun lah dominan ingkang nanggung waman lan wong ta'assalahu kang dadi asal ieu siman ing madmun lah wayarji ulan nagih ad-domin sapa wong kang nanggung bil idni kalawan izin bima ada kalawan barang kang mayar ieu si domin ing ma idza asyhada tatkala nyaksian ieu si domin ina salama ing dalam nalika masrahkeun ieu domin wadarokulan utawi nyusuli al madmunu kang ditanggung li roda ati kadue hinane saman lan be yasmulu iku menggu ieu rodaah wal aiba lan awengku ing cacat wanaksi sonjati lan ing ayeuna sudane timbangan yasihu sahdarkun opo nanggung ayeuna nyusul nanggung nyusul ba'da qabdin ing dalam sase ngagagem lisaman kadue harga wabirido lan kalawan ridho sohat sah kapalatul badan opo nanggung badan fi kuliman ing dalam saban-saban wong huduru kang utawi hadireman ustuhi ko iku den wajibkeun ieu hudur wa kulla juz'in lan saban-saban juz dunahu kang ora nono juz layab ko ora tetep ieu siman wa modiul makbulan utawi panggonan kang ditanggung ieu lamiku lamun kinawarukan ieu si mode mukil makaden ayeuna serente akan ieu kapil qadra zahabin ing zahab ing dalam kira-kirane lunga wa iyabin lan babalik uktumila kang disampurnaakeun ieu qadra wa in yamut dan namun tamawat ieu si makbul awih tapa atawa melayu ieu si makbul la yagromu makono katempuhan ieu kapil wa batalat lan batal ieu kapalah bisyarti mali kalawan syarat harta yalzamu kang tetep ieu mal babu syirkah utawi iki kebeng dalam martelakeun akad gegembulan tasihu sah ieu syirkah biman saking wong jawazu kang ngawenangkeun ulama tasarrufah ing popolahane siman wa tahada lan narima pada almalani opo harta roro jinsan apane saking ara-ara jinise wa sipalan sipate minak bin bayane saking emas perak au gairin atawa sali au gairu atawa salian nakdi wa khatu yan tapi lan disyaratkeun opo campur harta roro wal iznu lan izin peta sorop ing dalam molahkeun waribha lan ing batine wal khusra lan rugine tabir ngitung-ngitung sira taksimah ing ngaduumkeun bikod rima kalawan ukuran barang disyirkati kang tetep kadue gegembulan bil kimati kalawan regane pasu syarik utawi pasah wong kang gegembulan mujibun iku netepkeun ing ngabatalkeun akad syirkah mujibu ibtolah iku netepkeun ing ngabatalkeun akad syirkah wal mautu utawi maut wal igmalan ayan kal wakalah tetep kaya ngawakilkeun babul wakalati utawi kebing dalam wikalah ngawakilkeun mau tayo barang soha kang sayu basyira poyen tami gawe al muwakilu sapa wong kang ngalakuaken binafsi kalawan awake muwakil
Jaja iku wenang lau kadue si ma tawakkul apa ngawakilkeun wa jaza lan wenang ieu taukil fil ma'lumi ing dalam kang den kinawarhi min wajhin saking arah-arah sawiji wala yasinono sa ikrarun apa ikrar alaman ing atas yang wakala kang ngawakilkeun ieu si man walam yabilan ora ngadol ieu si wakil min nafsi saking awake wakil wala ibni lan ora anak tiplin atawa bocah cilik tiplin wala ibni lan ora anak wala ibnin lan ora anak tiplin atawa bocah cilik wa majnina nong edan walau bini sanajan kalawan izin wa utawi yakil aminun iku kang dipercaya bi tapritin lan kalawan sabab PPK domin katempuhan ye wakia yuk zalu den pocot ye wakil bi azli kalawan mocot awake wakil wa ikmalan ayan wajib lan edan. Babul ikrar utawi kabeng dalam martelakeun ikrar wa inna yasun pastine saya ikrar ma taktipis sumartane aina keperdihe wong kang ikrar tauan kaperdihe wong kang ikrar kalawan sabab balik tauan kalawan aina karap dheweke walau pimarod sanajan ingda iku tetep ing dalam tingkah gering makhupi kang den kinawadoni kang den kinawadeni warus dilan pinter ikraruhu ing dalam mangsane ikraruhu utawi ikrare bil malik tetep kalawan harta wasohalan salis tisna apa ngajabakeun bitis salis sumerta patemu an hakina saking hak insun sadaya laisa rujuk aranono apa babalik yuk balu iku ditarima ya rujuk balhaku robi balik ta utawi hak pangeran insun paruju iku maka utawi babalik abdulu iku luwih utama waman bimajhulin lan sing sapa wong bimajhulin kalawan barang kang disamarkeun akoro kang aku yesiman kubila maka ditarima bayanuhu apa keterangane yesiman bikuli makalawan saban-saban barang tamawala kang dadi harta yesiman tawa dadi harga. Babul ariyati utawi kebeng dalam martelakeun nyelehaken tasihusah iya ariyain waqataha lamun tanang tuakeun waktu yesimu ing ariyah au atlaqu atawa ngaitlakeun yesimu fi ainin ing dalam banda inti pauha kang utawi manfaat ain ma'al baqoi tetep semarta tetep yadmanuha katempuhan ieu musta'ir ing ariyah wa mu'ana rodi lan katempuhan ieu si musta'ir ing perbiayaan ngabalikakeun ariyah wapi saum lan ing da saum wapi saumin lan ing dalam aina ngabur tawa ngangon biki mati kalawan hargane liyaumi talaping dalam dina ruksak wadaru utawi nadar wanaslu aulad ariyah wanaslulan anak wadarulan susu bila domani kalawan orangno katempuhan wal musta'il lan utawi wong kang iku tetap karana katempuhan wal musta'il utawi wong kang nyeleh lam yu'ir iku ana wenang nyelehkeun ya musta'il lisani kadue wong kang nyeleh kang kapindo wa in yu'ir lan lamun nyelehkeun ieu si musta'ir kang awal lamun nyelehkeun ieu musta'ir kang awal wahalakat lan ruksak ya ariyah tataliadai ing dalam sasorsor tangan rorone musta'ir sani yadmanuga maka katempuhan ing ariyah sanin sapa musta'ir kang kapingdo walam yarji lan ora nagih ieu si mu'ir alaihi ing atase musta'ir awal
Babul gosbi utawi kikab ing dalam martelakeun gasab yajibu wajib radu apa ngabalikeun ane maksub walau binaklihi sanajan anane rad iku tetep kalawan ngalihkeun maksub wa arsunaksihi lan nambal sudane maksub wa ajru mislihi lan ongkos umpamane maksub yudmanu den tempuhan misliyun sopo opo bangsa misil bimisli kalawan misile misli talib kang ruksak ieu misli binafsi kana dheweke misli au mutslib atawa kang ngaruksak layah talib maka utawi ieu hukum iku orana beda ieu hukum wahwa utawi ieu misti alladzi kang iku tetep ing dalam alladzi ajaju ngawenangkeun ieu ulama fuqaha salama ing tampah wa hasruhu lan utawi ngarang kase maksubil wazni iku tetep kalawan timbangan wal kaili lan takaran kama kaya banyu tawar lapi mapazatin ora ing dalam alasan walakohu lan patemu ieu gosab ing maksub aleh biam ing dalam segara piza ing dalam iki-iki banyu wapi muqawwamin lan ing dalam kang den harga-harga aksol kiam kalawan tutuge harga min waktihi saking waktune gosab litalapil ladzi tumeka maring ruksake barang in gosab kang narima kagasab ya alladzi minak di ardin saking balanja negara talapun kang ruksak pika ing dalam arod golab kang kaprah ieu nakdu babu syupati utawi ki kebab ing dalam martelakeun subah mayar paksa tasbutu tetap Yusuf hafil musyaing dalam kang den ayeuna gembulaken fil ikori ing dalam pakarangan mun kosami kang narima kabagi mata bil kuror semerta kang anu tetepe lapi bina ora ing dalam bangunan arduhu kang utawi bumine bina muhtakaroh iku kang den ayeuna muhtakaroh iku kang disewakeun pahuya maka utawi ieu bina kamankul iku kaya kang dialihkeun wala mustajaroh lan ora kang den sewa yadpa'u ngawehakeun ieu si syafi mistasaman ing umpamane harga au badal atawa masrahkeun hargane au badal kimati atawa masrahkeun hargane maspu in bi alamun taredol ieu si maspu wa mahram istilan mas kawin misil in ustiqot lamun digawe mas kawin ieu si ardu lakin alal paur tetapi ning atase pada tumuli tusi nang tukun sirali syuraka kadue pira-pira rewang bikod rimil kihisos kalawan kira-kira milik pira-pira bagian babul kirod utawi kikub ing dalam martalakeun maparobati soha sah ieu kirad ini malikin kalawan izin kang ngamilik li amilin kade wong kang migawe pimat jarin ing dalam dagang ujina kang den taktu akan nakdul hasil opo balanja kang hasil wa atlakolan ngaitlakeun atas ripa ing molahkeun opi mata ing dalam barang yaum kang sumerambah wujudu apa wujude ma lakasiro binti ora nono kaya tukune amat wa umlan biang Goero muqaddarin hale orang den pasti limuddatil amal kadue mangsane pagawean kasanatin kaya satahun wa iyu alikhu dan lamun ngagantungkeun ieu si malik ing amil batola maka batal ieu kirod makluman hale kang kinawaruhan maklum majuji hale kinawaruhan maklum majujiri hihi hale kinawaruhan bagian batine kirod bainahuma ing dalam antarane muqarrid lan amil
al husru wa yujbaru lan ditambal al husru apa rugi biribihin kalawan bati kodna kang teman-teman cukul ieu kirot wa yamliku lan ngamilik al amilu sapa amil bahisati ing keuntungan du mane amil bil pasi kalawan pasawan nududi lan kalawan dianggo balanja mistakismati haleh usumpama duuman amia babul masakoti utawi keding dalam martelakeun akad siraman ya sahat sah ieu masako ala asjarin nakhlin ing dalam pira-pira tangkal korma awil inabatawa anggur inuku kitat lamun di waktu-waktu ieu masako bimudati kalawan mangsa piha ing dalam mudah golap kang galib nasilurai opo ngasilkeun kamanfaatane kulun saking korma lan anggur bijuzin kalawan sajuz ulima kang dikinawarukan ieu juz min samarin bayane saking buah li amilin kade wong kang ngagarap wa innama lan pastine alaihi kutapi ngatasi amil amalun utai pira-pira pagawean tazidu kang muhiya amal pistamri ing dalam buah wa malikulan utai wong kang ngamilik ya pada iku ngaraksa ieu malik aslan ing asal buah kasyajar kaya tangkal ijaratul ardi utawi nyewakeun tanah bibandi madohar kalawan saware barang kang pertela ieu simak min iha saking penghasilane arod anu saking mak nah iku wis nyegah khairul basar sapa leuwih bagus-bagus manusia babul ijarah utawi iki ing dalam martelakeun ijarah nyewakeun sartu ma utawi syarate wong roro kang akad ijarah kabain iku kaya kang doh mustailang kang tuku bisigatin ka sigatin kalawan segat min mujirin saking wong kang nyewakeun wa muktarilan wong kang nyewa sihatu utawi saijaro imma bi ujratin iku ane kalawan ujrah turo kang ditingali ieu ijarah wa ulimat au ulimat atawa den kinawaruhan ijarah pidimatil ladik taro ing dalam tatanggungan wong kang nyewa ieu alladzi imah dinapin ing dalam manfaat kang wakca ma'aini bakiyat sumertadat kang tetep ieu ain makdurati taslim kang den kuasane masrahkeun saraan ing dalam monggo sara kaumat kang direga-rega ain in kudirat lamun dikira-kirakeun ya ijarah bimudati kalawan mangsa wa amalin atawa pekerjaan qad ulima kang teman-teman kinawarugan ieu mudatil amal mudah lan amal wajam adainin lan ingumpulkeun karo-karone mudah lan amal abtili ngabatalkeun sira tajuju wenang ieu ijarah bil hulul kalawan kenceng wa ta'jilan sunia wa mutlaqul ajri utai mutlaqe upah ala tajli kutepi ngatasi age-age tabdulu batal ye ijarah itu tutlapu ing dalam mangsane ruksak ainun apa ainan mujarah kang disewakeun langit kidun orang wong kang akad laki bikas binta tapi ne kalawan sabab gasab khairah milihkeun ye si syarek ing akad wasyaratu utawi syarat pijarati ing dalam ijarah pidimati ing dalam tatanggungan tasdimu haiku masrahkeun ijarah fil majlis ing dalam majlis kasalam kaya kades pesanan wayat madulan ketempuan ala jiru sapa wong kang nyewa bil udwani kalawan PPK wayaduhu tawi tangane ajir piha ing dalam ijarah yadu timani iku tangan kang dipercaya tangan kepercayaan waladu tawi tanah inajarahu iku lamun nyewa ieu si wong ing arad bimatami kalawan papanganan au ghairihi matam sahat maka saya ijarah walau pidimati sanajan anana ijarah iku tapi dalam pira-pira tatanggungan lasar tijujin orang sah opo syarat aweh sebagian ulima kang kinawar ulima kang den kinawaran yujuj enraihi saking penghasilane muajir
lizariin kemaring wong kang ngagaga wala biqadri syibihi lan ora kalawan kira-kira ayeuna warge ajir sebeuh. Babul juala utai kabeng dalam martelakeun jualah sihato utai kisahe jualah min mutlak kita sebiko tetep saking wong kang mutlak popolahan kang bebas popolahan sigotin kalawan segot waya utawi jualah bi ayat sareta tetep kalawan nenta ngajanjikeun ieu si wong andrudu i abid ing dalam ngabalikeun abid pamalan barang kod sakalah kang nyarupani ieu si ma ing ngrududu abiyok makluma kode ingkang kinawaruhan ukurane hazahu kang markoleh ieu si maklumal kodri man amalah utawi sopong amilah kang ngalakon ieu si man ing amal wapasuhu malu makode ingkang kinawaruhan kira-kirane hajaro kang markala ieu malu makodi man sapa wong amilah kang nglakoni ieu si man apa suhana te pasai jualah qabla taunil amali keteping dalam sampunane amal min jailin saking wong kang jail saking wong kang nyanggupe upah alai keteping atas jail ajrul miski utawi buruhan misil Allah